kaya tapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet minyak jalan bis harapan baru mlaku alon-alon gumregengi swara mesin saya ngajak rerikatan ning pundakmu aku senden hatis titis rasaning tinggias ing sak dalan kowe mung elus rambutku aras paraden kumitir binangka seksine lakonku lan kowe satresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku hey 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 kuning sumunar sore aji sore ning terminal Blitar kaya ngutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet minyak jalan bis harapan baru mlaku alon-alon gumregengi swara mesin saya krungu banget ngajak rerikatan ning pundakmu titis rasaning tinggias ing sak dalan-dalan kowe mung elus rambutku aras paraden kumitir binangka seksine lakonku lan kowe rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku ning pundakmu aku senden atis titis rasaning tinggias ing sak dalan kowe
rasane yen dilarani panggah eleng tekaning saiki atiku kebadot lara mergo kowe tega mentolo api ngomong ana lambe lames kabeh katresnane ning ngarepku kowe tresno ning buriku malah gandeng liya aja nganti nyapang aku yen to weruh nyepati mripatku alung ngaliya kowe timbang dadi klilip selawase biyen madu dadi racun raja jodoh aku dadi getun
sembrono iku prentai agama ngeling ana ning donya mung sedhehan kanthi sing manembah sing kuasa yen kepengin besok munggah swarga subuh duhur lan asar salam sayang ngedai tidak mungkar magrib isa ikut jangkepe prayogane ditambah salat sunai sembrono iku prentai agama ning donya mung sedhelah sabar lan tawakal manembah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Matur nuwun nggih sesarengan kalian Mas Darno CS kang sampun nindakaken beksan sesarengan wonten madyaning pawiwahan suka parisuka wonten kalenggahan siang punika siang dungkap sonten Pak Sali wilujeng pinarak dipun sekecakaken langsung gas nggih Pak nggih pripun kahanan kados mekaten nggih katur dhateng para kadang tamu ingkang sampun pinarak lenggahan ingkang ketemben rawuh kadherekaken wilujeng pinarak kanthi suka mardu mardikaning penggalih kanthi raos eco lan sekeco request Mas Yamin diantrekne kit rodok mang ya Mas Wasito matur nuwun oke terima kasih metu ngalas Mas iya aja metu ngalas lho Mas nek yahin iki bahaya tenan oke maksih serangan kalian rimba musik ingkang minangka duta panglipur wonten ing kelenggahan. Oke, dungkap sonten punika sarengan kalian MA Pro Audio. Iki dangdut kok iki. Mekarlah engko terakhir domongi Mas Dik. Iya. Oke, terima kasih. Ana diutang ayang-ayang wong mburi jebolane. Nggih. Ayang-ayang moga sapa? Iya iki. Nduk Nini kerep tanggapan yang daleme Bapak DPR mesti oleh sawiran gedhi kok. Ya ta? Amin. Mangkate mempeng. Wedhe ini jan aku gumun karo story sawiran. Sawiran kok setekem karo iya karo bayarane ya ora apa-apa. Ora. Aduh Mas. Iya, kuwi mesti ora ning daerah dhewe. Oh dadi ya niki mau request sinten ayang-ayang Kang Mas request dari belakang mbake paling heeh monggo ayang-ayang serangan rimba musik peteng rasane ati kang nanda sengiting liyan hanya wang aku kowe lato katresnan kang mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacok asik Pak Pemuji nyanyi iki andel titik arep meko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni masuk tapi son nompo bakal pacoko yen durung kapisah bengkak kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang
iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendang saking jaba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu iso Rimba musik MA Pro Audio. ada Saito multimedia dan juga gambar rata. Mas nggak ngerubuni syuting lho mas ya lek joget. Kang Mas Kowi sing sayang dalilo aku kudu kelangan Mas mustikane ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula aku tresno datang kendang saking jaba tarewangi papateni lahire tresno kang suci kang sunyatan yen to aku siramu isin Rimba Music MA Pro Audio. Mbak Nini Kang Mas Kowi sing sayang dalilo aku kudu kelangan Mas mustikane ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula aku tresno datang kendang saking jaba tarewangi papateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isin nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendang saking jaba tarewangi papateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isin nyawiji. Terima Iya, kasih ayang-ayang sudah Mas yang di Puji belakang. Terima Barata, kasih. Mas Puji Barata. Mas Puji Ya, luar terima kasih, biasa. Mas. Iya, bareng ini Mas. Iki siji request Mas Yamin bareng ngono mekarlah terakhir nggih. Iya Mas. Lintang Asmoro. Nggih. Nggih. Atur punika katur dhumateng sagung para kadang tamu ingkang rinengga ing pakurmatan, para kadang-kadang sutresna budaya ingkang maksih happy-happy sesarengan kalian kanca-kanca
rimba musik kepareng setunggal lagon minangkani panyuwunanipun saking panjenenganipun Roko Mas Yahmin ing mangke sak cekapipun setunggal lelagon saking Mas Yahmin katutup all sesarengan kalian Mekarlah. Ya iki bar ngene bar sak lagu iki Mekarlah terakhir nggih. Matur gunging panuwun panyangguyung saking para kadang mitra kinasih ingkang maksih setya satuhu manunggal nyawiji wonten kalanggahan siang ngantos ndungkap sonten punika. Kadhereken wilujeng pinarak Mas dipun sekicakaken nggih. Pinarakipun dipun sekicakaken anggenipun wawan pangandikan kalian para kadang kang sami pinanggih wonten madyaning pawiwahan kalanggahan siang ndungkap sonten punika. Lintang asmara Mas Amin monggo. Panggih rahayu wilujeng dipun budaya siap
iso dipisahno. Terima kasih matur nuwun Mas Yahmin sampun ngaturaken setunggal lagon Lintang Asmara. Siap. Iya. Iya siap.